Kayak untran-untran opo ya iki tengah wengi kari mapan turune dadak wetenge kicak-kicik guys. Akhirnya gelem ra gelem ya aku tetep menyas soalnya lek lesu aku gak iso turun. Nah iki gresek-gresek mie ngene iki. Ya wis lek bengi ngene arep mangan opo. Untungnya aku selalu sedia mie. Dadi lek tengah wengi bingung lesu terus apik mangan opo. Ya wis gelem gak gelem wis teko gawe mie sik gampang-gampang simpel-simpel terus sik instan ngono lho cah. Gak cari cah-cah ngono dadi lek jare lek tengah wengi ngono keto lek mangan rapi jare-jare apik gak kesehatan dadi aja sampe mangan bengi. Ayo beda lek ambek aku ngene gak berlaku to nek gawe aku lek tengah wengi lusu ya jam piro-piro ya budal mangan sing penting ya enek mie enek sego ya pokoke apa enek sembarang tak sikat lek sampe jam lesu tengah wengi ngono iki. Soale piye lek tengah wengi aku mapan turu terus malah gak iso turu kicak-kicik lesu ngene malah turune ra iso mbleter beda ambek lek wis mangan ngene kok walu tengah wengi mangan terus wah turu-turu akhirnya iso mbleter nganti esuk mbongko kerinan pura iki cah.